Halo para pedagang lan investor sing dikasihi. Project punika ing tutul karo sampean Guru Markets. Ayo miwiti karo data umum babagan perusahaan. Yen perlu, sampean bisa sijine iku ing mandeg. Sampean bisa mriksa kabeh pratandha perusahaan sing diteliti kanthi rinci. Kita bakal nganalisa indikator dasar utama perusahaan karo sampean. Varonis Systems Inc. ticker VIRNS. Review digawe adhedhasar data wiwit 30 Juni 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Varonis Systems Inc. kalebu subkategori Soft Security, 27 perusahaan melu analisis. Goleki tabel pesenan ing mburi video iki. Asil kanggo perusahaan kasebut yaiku minus 6,5 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 0,8 terms. Yen katon sacara wiyar, ing pasar saham minangka sakabehe. Kita bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo pasar saham AS minangka 1,8 poin. Marang minus 6,5 terms Varonis Systems Inc. Bandingake pergerakan rega saham perusahaan Varonis Systems Inc. lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Varonis Systems Inc. nuduhake owah-owahan 16,1%. Marang dinamika rega kanggo subkategori 40,9%. Kapitalisasi pasar perusahaan Varonis Systems Inc. regane $5.63 miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika $462 miliar. Regane buku perusahaan kira-kira $0.36 miliar. Kapitalisasi buku subkategori punika $31 miliar. Kanthi bandingake saham pasar lan nilai buku, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Varonis Systems Inc. ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 1,219%. Regane buku 1,163%. Evaluasi pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori ala minus 1 poin. Utang organisasi punika $0.74 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 205% saka ibu kutha perusahaan. Asil kanggo tingkat kewajiban finansial perusahaan banget ala minus 2 terms. Rasio rega saham kanggo laba perusahaan yaiku 0. Kanthi rata-rata subkategori 138,4. Nilai pasar kanggo rasio Mediawiki dibandingake perusahaan ing subkategori banget ala minus 2 terms. Mediawiki kanggo pungkasan 12 sasi iki minus $91 mayuta-yuta. Bati digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine $40 mayuta-yuta. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing digambarake dibandingake karo perusahaan ing subkategori pasable 0 poin. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 9,8. Rata-rata kanggo subkategori punika 12,7. Evaluasi nilai pasar saham kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $570 mayuta-yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi angka dodolan mangsa ngarep dibandingake karo tokoh ing subkategori ala minus 1 titik. Wates dodolan minus 15,9% karo rata-rata 9,2% kanggo subkategori. Evaluasi bati dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori pasable minus 0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 2,929%. Sing 140% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar.
Jumlah ibu kutha, saben pegawai organisasi punika $2.338.000. Lan ing subkategori ana $5.618.000. Taksiran ibu kutha pasar perusahaan saben pegawai dibandingake pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Bati perusahaan saben pegawai minus $37,800. Rata-rata ing subkategori punika $40,06. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori tolet minus 0,5 poin. Volume dodolan perusahaan saben pegawai $238.000. Ing subkategori $441.000. Evaluasi revenue perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori tolet minus 0,5 poin. Jumlah enggo bareng sorted punika 9,9%, dibandingake karo rata-rata kanggo subkategori 3,9%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 63% kanggo perusahaan Varonis Systems, Inc. Kanggo subkategori, tingkat resi 14 kira-kira 55%. Rega saham perusahaan saiki watara $50.25. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $55.57. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan sing ditampa publik mangsa iki dening Sistem Informasi Evaluasi Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar pambiji sekuritase perusahaan Varonis Systems Inc. Sistem informasi lan referensi kanggo evaluasi saham Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Bisa didol kanggo $50.26 US. Pesenan buka amarga perusahaan duwe regane relatif kurang. Pambiji organisasi ditindakake kanthi nggunakake pendekatan penilaian indeks AKIM. Take profit disetel ing 40,52. Stop loss disetel ing 60. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundhut. Ing kasus iki, transaksi ditutup kanthi mandiri ing pungkasan sesi dagang tanggal 30 Juli 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker, KIH, iku pesenan tuku utama. Video kanggo urutan utama wis diterbitake ing saluran iki. Nalika salah siji pesenan ditutup dasar utawa imbangan. Pesenan liyane ditutup ing rega final. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi lan referensi Guru Markets.